Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning pujastawa saking Gusti ingkang hampir pamasesa mugi tansah kajiwa kasarir dhateng panjenengan dalasan kula. Wontenipun para sepuh pini sepuh ingkang hanggung sunungga ing agrame ingkang pantes pinundi miwah nebekten datan kata lumpen wonten ngersanipun sangya belegah para tamu linangkung wontenipun keluarga ageng keluarga Besan Sutresna nun inggih Bapak Suyatno sekalian Ibu Suyati Saklawangsa. Ugi boten kata lumpen ngaturaken kala nuwun wontenipun ingkang gati nun inggih Bapak Tugina Saputra sekalian Ibu Umi Lestari awit wonten ari kalenggahan dalu menika sampun kalampahan hanetepi daraman ngasepuh ngentas pitulus amni suda amiwaha putra jalunipun inggih Bagus Freddy Eko Saputra ingkang sampun kalampahan hanjatu krami kalian putra putri Bapak Suyatno sekalian Ibu Suyati nun inggih Roro Ayuna Vitasari. Parandene ijab kabul sampun kalampahan kanthi lulus saharja boten-boten rubeda punapa. Nyuwun tamih donga pangestu mugi-mugi temanten saribit samangke ingkang badhe gebyur utawi lelumban wonten ing bebrayan enggal mugi samangke saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Marak sowan wonten kalodhangan dalu menika saking kadang-kadang Atlas Entertainment marak sowan panglipur nuhuni dawuh timbala saking ingkang hamengku kanthi supados asupanglipur wonten kalodhangan dalu menika. Abot pilih marak sowan kula samangke saking kadang-kadang Atlas Entertainment ingkang saking Ngawen Gunung Kidul kathah kekirangan kelepatan ugi kelatu ing atur saking kadang-kadang Atlas Entertainment yon agunging pangaksami. Sowan wonten kalodhangan dalu menika Atlas Entertainment dipun sukuyung kalian sekawan widowati setunggal baka sawiji titepangan ingkang saking kanan yambak menika miju saking Wonosari Gunung Kidul diajeng Yarimah Karera. Sumangga Mbak Yarimah sowan ya maju baka siji. Kasusul penyanyi sampun kondang kalau kondonya akhirat Mbak Encun Ibu Menterinya Gunung Kidul ya, sowan Mbak Encun. Begitupun suguyung kalian Mbak Rosi ya Mbak Rosi sowan ngancang rono wae Encun nerono. Nah men ra kolang kalingan cagak mesake Yarimah ayu-ayu kok mosok kolang kalingan cagak. Kados pundi godhaipun saking kadang-kadang campur saring kesateng laras agen manungsa panglipur nyen ngapunten alah sedulure sing domah ya malah arep ilang pesenane Bapak Tugina. Wah iki ketoke sedulur ingkang saking Ponjong Nadia Cenil penyanyi Jatil semongga ya kene Nil. Kados pundi godhaipun saking kadang-kadang Atlas Entertainment akhir manungsa panglipur wonten kalodhangan dalu menika samangke satunggal lakon ngatur kunjuk pelenggah para tamu sedaya sugeng pilenggahan sugeng rapi pasukatan ingkang sampun samepta sugeng midhangetaken mirsani lelipur saking kadang-kadang Atlas Entertainment. Semoga asik.
Jih, matur sembah nuwun lakon pambuka saking kata-kata Atlas Entertainment wonten kalodhangan dalu menika marak sowan aso panglipur makarya sarengan kalian Pitaria Sound System. Ugi mboten katalumpen menika sowan wonten dalemipun inggih Bapak Tukino Saputra kaliyan Ibu Melestari wonten kalodhangan dalu menika diruntunga pangestu mugi-mugi temanten sarimbit inggih Bagus Freddy Eko Saputra kalian Mbak Novita Sari putra putri Bapak Suyatno kan Ibu Suyati mugi-mugi anggenipun badhe gebyur utawi lelumban boten ing bebrayan enggal mugi samangke saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Marak sowan kangge miyak sepening swasana ganding moe Mbak Rosi ya wis nang gone Pak Suyatno, Mbak Encun ya wis. Ya sedulure sing di omah. Ya. Cenil sowan semengge. Ya, ajeng Nil. Oi. Ae. Ae. Wilujeng dalu Mbak Cenil. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mas Ateng, MC cabulnya Indonesia. Kok yo dicethakne. Lah ya kudu dicethake kok nggih. Menika ugi ngaturaken wilujeng sugeng lenggah Mas. Enji. Kagem sedaya keluarga, kadang besan ingkang saking Jogja. Wates to. Lah iya. Oh ya padha-padha li Wates taunan. galengan. Beda RT. Nggih, menika ugi ngaturaken kula nuwun Mas. Sowan wonten dalemipun Bapak Tugino sak keluarga. Nderek mangayu aku nek ngene iki nek ra jagong lak ya isin to Mas. Lah ya kudune jagong cek sedulur kok. Nggih. Menika sowan wonten dalemipun Bapak Tugino sak keluarga nderek mangayu bagya anggenipun kagungan gati tasyakuran pernikahan. Nggih. Menika Mas Freddy Eko Saputra dawuh kalian Mbak Novita Sari. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Enggal pinaringan momongan putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Pinaringan rezeki ingkang lancar berkah barokah. Allahumma amin. Alhamdulillah menika keluarga besan ugi dulur-dulur sedaya wonten ratah tahunan menika mentaati peraturan Covid-19. Ya. Mentaati dengan Protokol. Protokol. Pro-kontrol. Kol. Protokol. Pro-kontrol. Cacilik guyu. Protokol. Ya kuwi mau katimbang kleru. Nggih, menggunakan pakai masker semuanya. Ya. Dan ngapunten Bapak Ibu ingkang ajeng dahar, maskernya dipun lepas riyin. Nggih, ampun sak maskere nggih, Pak. Mengko ya aku mangan bakso ora tak copot maskere. Asung panglipur Mbak Nadia ingkang jumbo Kancasono. Menika nggih njuruntunga pangestu kagem temanten sarimbit. Mugi-mugi tetep swarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, iki langgam. Iya sing halus. Nggih. Apa ya, Mas? Langsung wae rasa nganggo bawa ya to. Aku mau ning gone besane wis bawa nganti kesel. Oh iya, ali-ali wae. Iya. Ali-ali, Mas. Iki engko nek bawa gur anu apa jenenge? Ngantuk. Ora. Nek bawa kuwi engko gur minangkani pambutan Det 100. Iya. Saka Pak Sugimin. Lak anune bawane Nadia nuju temong peksi. Peksi ki lak manuk to. Lah iya. Ya wis rasa wong aku ra ndek manuk kok ya. Lah iya nyetrondo. Ning aku ya gumun lho. Penyanyi kang nggri rondo kaya kowe iki tetep laris. Lho kowe sedina iki mau ping 3 to. Kancane gur pisan. Ngawur ping 4 no aku. Lho ping 4. Lah iya wong nek wong ngunduke gendeng wit tak jogeti kok. Monggo langsung kemawon. Monggo Mas. Ya lu lah tara.
ana pamriye tansah manggiya raharja yen nyanti ilang mripate jarene namai rupedo yen nganti dinggo wong seje besuke wis mangsa aku kemeringet mas. Podo. Hah? Aku ra guru kemringet, Lah kowe ngapa kemeringet? gembrobios. Aku kemeringet ra mergo kuwi. Lah kok merga apa? Lali ranggo dompet ki aku mesti dikek jagung ora. Isin aku. Nah. Nan? Pundi, Pak? Oh, lah Pak Sumarno. Lah, Pak Sumar to? Pak Sumarno. Pak Sumarno ki persane dompet sanes niku kok. Kudu dompet sing dikempet ki udu. Lah iya. Ini dompet beda. Benten ta, Pak? Pilihanku mripat biru paham priye Mresulisya engkang warni Yuk, yuk. Ya, ya. yen tak kondisi atiku besuke bersanono ali-ali ngagem ali-aliku paham riye aja lali marang aku senadyan kula mboten melu besuke elingono lelabetku lamun mbeni saloko emane among tansah damel suwo niki ambane kencana pamriye tansah manggiya raharja yen nganti ilang mripate jarene namai rupedo yen nganti dinggo wong seje besuke wis mangsa dawa yuk Oh. Walah. Iki campur sarine sinten to? Ya sak-sakmu. Heh. Allah. Suka nedo. Suka nedo. Aja ngono. Lah aku nek ngono iki suka nedone tersindir aku. Lah kok iso? Yes, ngono kae. Lah iya.
nedo. Apa, Dek? Apa, Mbak, Dek? Nggih, monggo. Terus ki nggih. Sepiro, Mas? Cilik. Pilihanku mripat biru pamrih mresulistya engkang warni yen ta kondisi atiku besuke meresanono sampun katur Mas Ateng setunggal langgam ali-ali kagem tondo tresnanipun Mas Freddy kalian Mbak Novita Sari nggih monggo nggih matur sembah nuwun Mbak Nadia ugi pikantuk sasmita saking Paranpara bebile adicara wasing gati kentos sing gati wonten kalodhangan dalu menika inggih adicara ngunduh temanten badhe kapurwakan pramila sumangga adicara samangke saking Pramadewasana mugi tansah kakindil karahayon sesanti kamulyan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis tinarbuka pinangka pambukaning kandha, pambukaning carta gemlaring Wisma Wiwaha. Kang tansah saya ngrembaka wiwit jaman kina, pintuk sina datan kuciwa. Kadene pangesti saking Gusti ingkang musiwaja mangkah ana ing alam madya. Manunggaling karsa cipta budi karya. Wontenipun persepuh pinisepuh ingkang sampun ana ing pamaske blating manembah ingkang pantes pinundi liwat lebeten. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhi kitab suci pinangka wayuning Ilahi Rabbi. Tatan katelumpen maksudipun Sangya Pelenggah keluarga Besan Sutresna ugi para pramuladi ingkang saestu bagya mulya. Ora ngundi dawuh timbalan saking ingkang mugati nuninggih Bapak Tugina Saputra Saklowangsa kula kinen mratitisaken rantaning adicara sampun tinata rinakit miwah rinepka kaliyan Bapak Tugina Saputra Saklowangsa. Para dene rantamaning adicara sampun tinata rinakit miwah rinepka kaliyan Bapak Tugina nuninggih sajaga pambuka miwah purwaka. Daya Dewagut Gatra Wacana ingkang angka kalih nuninggih atur pangandikan pasrah saking keluarga Besan Sutresna nuninggih Bapak Suyatna. Para dene samangke ingkang badhe nyalirani nuninggih Bapak Sumarna. Magut Gatra Wacana ingkang angka 3 nuninggih Wasing Gati kena sing gati wonten kalodhangan dalu menika. Nuninggih atur pangandikan panampi saking keluarga ageng Bapak Tugina Parandene. Samangke kang dados talang ature basa nuninggih Bapak Wasna Bapak Duka. Ugi menika ngiras pantes ngaturaken atur pambagya harja yuwana saking keluarga
Bapa Tugina katur kunjuk wasanipun karga besan sutresna nun inggih Bapa Suyatno. Magut gatra wacana ingkang angka sekawan nun inggih adicara sumeni parandene. Adicara ingkang pungkasan nun inggih adicara ingkang angka gangsal nun inggih panutup. Tandha cehna adicara wonten kalodhangan dalu menika mbok pilih sampun paripurna. Samangke temanten saribit nun inggih Bagus Freddy Eko Saputra kanan Roro Ayu Novitasari sampun jengkar saking palenggahan saking kursi rinenggo tumuju wonten sak ngajengipun kori pawiwahan kinarya jabat asta nyuwun donga pangestu dumateng para lenggah para tamu sedaya. Mekaten rantamaning adicara ingkang sampun tinata rinakit miwahne muga kaliyan Bapak Tugina sakala wangsa paripurnaning gending santi mulya adicara badhe kaperwakan nuwun matur nuwun. Matur coba dulu mantar kadang-kadang Atlas Entertainment ugi mboten katulumben wontenipun sangya pelenggah para tamu linangkung wonten sanipun klarga pisan sutresna nun inggih Bapak Suyatno sekalian Ibu Sati sakala wangsa. Sumangga adicara wonten kalodhangan dalu menika nun inggih adicara tasakuran ngundhuh temanten sarimbit nun inggih Bagus Freddy Eko Saputra kaliyan Roro Ayu Novitasari kita awiti ugi wontenipun sangya pelenggah para tamu. Mugi-mugi adicara wonten kalodhangan dalu menika saking Purwamadya Wasana tansah kakendhil karahayon mboten wonten rubeda punapa. Amin amin Allahumma amin. Pramila kanthi lenggah ingkang sekeca ingkang rasuk agami Islam kula dherekaken donga kanthi lafal basmalah parandene. Ingkang rasuk agami sanes kula dherekaken miterat kapitadosan sowang-sowang. Dedonga kawi wiwitan. Dedonga paripurna ngancik adicara angka kalih nun inggih wa sing gati kena sing gati wonten kalodhangan dalu menika nun inggih atur pasrah saking keluarga pisan setesa inggih Bapak Suyatno pramila ingkang sampun kapiji nun inggih Bapak Sumarno dumatosipun Bapak Sumarno apabila sampun siaga ing gati sawega ing diri kasuwun jengkar saking palenggah tumuju sasana para wedal katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wonten arsanipun para bini sepuh, aji sepuh, sumerambah para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kawula hormati sederek kadang taruna ingkang bagya mulya langkung rumiyin semangga nun kita dherekaken nganjemaken puji tuwin syukur wonten asanipun Allah Subhanahu wa taala dening kalodhangan dalu menika
kula dalah panjenengan sami saged pinanggih kanthi kawontenan sehat wal afiat. Ingkang salajengipun kawula mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalah Ibu Suyati kinen ngaturaken gatining lampah saking panjenenganipun Bapak Suyatno dumugi dalemipun Bapak Tukino Saputra dalah garwa ingkang sepindah lan injih netepi pamundhut utawi dawuh saking panjenenganipun Bapak Tukino Saputra dalah kula wangsa saking mriki supados nggiliraken pinanganten kekalih dhateng dalem rinengga menika. Wonten ing detik menit menika kula dalah pangombyong saking panjenenganipun Bapak Suyatno sampun netepi pamundhut saking panjenenganipun Bapak Tukino Saputra. Lampahipun saking dalem Bapak Suyatno dumugi mriki kalis ing sambikala. Awit saking pangestunipun sedaya warga mliginipun saking janipun Bapak Tukino Saputra sarimbit. Salajengipun mugi anak kula Novitasari sanadyan glegeripun sampun ageng sampun ketingal dewasa namung babakan samukawisipun langkung-langkung babakan kawanitan tasih ijem tasih mbetahaken wewarah utawi pendidikan. Mila saking menika sak sampunipun kawula pasrahaken wonten dalemipun Bapak Tukino Saputra langkung-langkung Ibu Umi Lestari mugi dipun paringi sesrepan anak kula Novitasari supados mangke dados wanita tama langkung-langkung wanita solehah ngaten. Sebab perhiasan ingkang paling indah menika inggih wanita solehah. Nggih, ingkang saged bekti dhateng kakungipun. Salajengipun anggenipun sowan wonten dalem rinengga menika panjenenganipun Bapak Suyatno dalan Ibu menika beto angsal-angsal ron alum ngaten istilahipun, namung semantena ampun ngantos dipun presani isinipun utawi nilai harganipun menika namung kangge tandha katresnanipun panjenenganipun Bapak Suyatno dhateng warga gotrah panjenenganipun Bapak Tukino Saputra. Lan mbok bilih sowanipun gotrah saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Suyati kathahipun semanten ndadosaken repot utawi ndadosaken bab-bab ingkang boten prayogi menggahipun Bapak Tukino Saputra sak kula wangsa. Kula minangka wakilipun nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dungkap atur ingkang pungkasan inggih sak bibaripun mangkih adicara menika rampit pun kaanggep rampit menika kula warga rombongan saking penyanipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Suyati nyuwun pamit wangsul dhateng cudungipun piyambak-piyambak. Mekaten atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Suyati lan mbok bilih anggen kawula matur pribadi kula kirang nuju prana kathah kekiranganipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang ditatas titis tapis tanpa sisa anggenipun Bapak Sumarno ngaturaken atur pangandikan pasrah pinangka talang atur basa niki Bapak Suyatno sekalian Ibu Suyati saklawangsa. Datan mokal wonten kalodhangan dalu menika boten wonten sabawaning swara. Nganjak adicara ingkang sampun inggih
adicara atur panampi saking keluarga Bapak Tugino Saputra. Parandene ingkang dados talang atribasa inggih Bapak Dukuh Bapak Wasno. Dumatsenipun Bapak Dukuh Bapak Wasno hamba bilih sampun syoga ingkati sawe keng diri kasuwun jengkar saking palenggan tumuju sasana wara wedal katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd. Nuwun wonten ngarsanipun para sepuh, pilih sepuh, aji sepuh ingkang gumastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para rawuh kakung putri ingkang sagung kinurmatan, sanak kadang wrida muda lan tumaruna ingkang tansah winantu ing suka rahayu. Panjenenganipun Mas Ateng Laras sakru ingkang kula hormati, linangkung wonten ngarsanipun Bapak Suyatno dalasan keluarga ingkang winengku sedaya ing pakurmatan. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngambali ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih awet rumetahing berkah saha kawilujengan panjenengan dalasan kula wonten ing dalu punika saged nyawiji silaturahim wonten ing papan punika kanthi kawontenan sehat boten wonten alangan setunggal punapa. Boten kata lumpen sholawat lan salam mugi tansah kasarira dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita srantu saobatipun sak mangke wonten ing yaumil qiyamah. Kanthi linambaring terpecil ing budi saderengipun kula nyuwun pangapunten, kula ngadeg matur wonten ngarsanipun para rawuh, para lenggah sedayanipun awit wonten ing titi laksana punika kula minangka talang atur mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Tugino dalasan Ibu Umi Lestari kepareng matur dumateng para rawuh sedayanipun ingkang sepindah panjenenganipun Bapak Tugino dalasan Ibu Umi Lestari ngaturaken sugeng rawuh sumangga dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinambi ngrahapi unjukan saha lampinan ingkang sampun cumawis kanthi mardu mardikaning penggalih ewet pekewetipun ditilar wonten dalem mawon nggih. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Tugino dalasan keluarga ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh sedayanipun ingkang sampun kepareng nglonggaraken wedalipun ngrawuhi adicara wonten ing titi laksana ingkang punika. Panjenenganipun Bapak Tugino sakeluarga ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung, ugi dumateng sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun kathah paring pambiyantu sahingga adicara wonten ing dalu punika saged kalampahan kanthi lancar boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang salajengipun nanggapi atur pangandikan pasrah saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Suyati ingkang sepindah rawuhipun ngaturaken pinanganten sarimbit bilih putra pinanganten sarimbit sampun dipun tampi kanthi renanging penggalih salajengipun babekan panggula wentrahipun inggih mbok menawi cumondhok wonten ing dalemipun Bapak Tugino punika inggih badhe kagula wentrah kanthi sak murwatipun mbok bilih cumondhok wonten ing dalemipun Bapak Suyatno menika inggih monggo borong mengke anggenipun gula wentrah. Salajengipun rawuhipun Bapak Suyatno dalasan brayat ageng menika ngasta sakathahipun angsal-angsal ingkang boten kula sebat setunggalipun ingkang punika sedaya sampun dipun tampi dening panjenenganipun Umi Bu Bapak Tugino dalasan Ibu Umi Lestari punika kanthi suka bingai manah. Ananging panjenenganipun Bapak Tugino dalasan keluarga menika boten saged caos piwales menapa-menapa namung memuji mugi-mugi sedaya paringan menika wau pikantuk lelintu ganjaran saking Gusti ingkang Maha Agung ingkang langkung ageng malih.
Ingkang salajengipun Bapak Tugina dalasan keluarga ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Suyatno dalasan keluarga ingkang sampun kepareng nuhoni menapa ingkang dados pamundutanipun bilih wonten ing dalu punika kasuwun nglarapaken putra Sarimbit dhateng papan punika sampun kaleksanan pramila saestu keluarga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun apabila ing sakmangke sampun purnaning adicara wonten ing titik laksana punika sampun kangkah rampit panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan keluarga badhe bidal kondur menika keluarga Bapak Tugina namung ngaturaken sugeng tindakipun. Mugi-mugi lampah panjenengan sedaya wonten saking papan punika dumugi dalemipun piyambak-piyambak punika tansah manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala boten wonten alangan setunggal punapa. Ing salajengipun minangka panutuping atur mbok bilih kathah kirangipun anggen kula matur wonten atur ingkang kirang trep inggih awit kiranging pangertosan kula saestu kula pribadi menika nyuwun agunging samudra paksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang wijang cetha tur trewaca anggenipun Bapak Dukuh Bapak Wasno ngaturaken atur pangandikan panampi ngiras pantes ngaturaken atur pambagyarja yuwana kagem keluarga ageng warga besan tresna ngancak adicara sajeroning inggih adicara sumene menika Bapak Tugina ugi nimbali lelipur saking kadang-kadang Atlas Entertainment katur kunjuk berlenggah para tamu sedaya sinambi ngrantu samangke wonten lelipur saking keluarga ageng Bapak Tugina nuninggih lelipur tari piring pramila saderengipun tari piring samangke medal menika lumantar kadang-kadang Atlas Entertainment sowan Mbak Jarima monggo sowan maju kene Mbak Jarima semonggo. Oi. Oh. Ya nek tari. Ngenangin iki kaya Iki mau tari piring. Tari piring. Nah aku. Apa? Tari Bali. Oh ya matane ngono ya nek tari Bali ora metu ya. Ojo sik, Mas. Ojo metu. Nggih, ngaturaken Jendalu alhamdulillah kepareng sowan wonten dalemipun ingkang hamaku gati. Bapak Tugina. Atur sembah nuwun Pak Tugina. Ingkang pundi Pak Tugina? Acung, Pak. Mboten ngajengan. Wo, mboten ketinggal wonten rika. Lah iya. Nggih. Nika kagungan kersa ngunduh mantu alias apa Mas bahasa Inggrisnya? Download wedding. Nggih. Nggih. Download kaya MP3. Lho, download kuwi lak ngunggah. Heeh. Kuwi padha karo ngunduh. Ngunduh. Nah, wedding kuwi mantu. Oh nggih. Download wedding. Ya. Mbak itu. Mbak Novita Sari kalian Mas Freddy. Novita. Panggilannya Mbak Vita. Novita. Mbak Novita Jelly Drink. Novita Jelly Drink. Ya. Nggih. Mbak Jarima. Ije, Mas. Asung panglipur ingkang jumbuh wonten sasana semoga nderek lagunipun
Menika ugi minangkani panjenengan saking keluarga Bekasi Mbak Warsini. Oh Mbak Warsini. Sing bayar aku. Sing bayar kowe. Alhamdulillah ke Jakarta ya Mas. Biyen. Bayaranku ke Jakarta iki. Terus saiki sing bayar Pak Tugino. Kok mau amplopnya tipis? Nek saka Jakarta. Lah yo kan nek saka Jakarta. Oh iya. Lewate aku sih. Oh bener. Lewate Mas Ateng nggih. Lagune sik dikersake. Diwul Gunung Kidul. Kersanipun pun video lajeng mangke pun kirimaken. Oke. Dateng Polsek. Oh kok Polsek to? Lah Ya ora ning Polsek. Lah, ning endi? Langsung Polres. tersangka. Nggih. Iya. Tiwul Gunung Kidul semoga. Kok jenengan pucet toh? Pucet. Ora apal. Pucet ireng kayak Wah, kowe kok ngeloke aku ireng kok le. kayak ngelengu. Mugane aku yo jaga jarak karo kowe barang yo Wah to. iya. Mergone padha. Kita harus jaga jarak. Jaga jarak ora memenuhi protokol kesehatan. Ora mergo Covid yo to. Mergo Covid 19 detik. 19 detik. Salah. Ora mergo Covid tapi mergo sing sedina 200. Iya, aduh. Ambune fresh care aku. Ben aku ambune ora fresh. Apa? Kecut-kecut. Hey! Asik. Iyo. Tak pikir sampean wis lali mas. Karo aku acang gunung kidul. Olah. Eling-eling panggonane dhuwur. Rata ayo sawetan Bantul. Sing kondang dek kaplek lan tiwul. Watu lintang apa watu kapur. Babagan seni aja maitu. Akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Contone napa Mas Ateng? Oh, kaya Pantai Barong, Campur sari, ketoprak, jatilan, reok, lah iya. grandel, baran lan buko. Iku kabeh papan wisata dik. Asadeng apa wedi amba. Cekaken ora bakal kujiwa. Sinden Mas ketoprak. Ye campur sari gunung kidul. Hadi melemas gunung kita. Sing mesti bulan aku ora ngibul. Asik. Tiwul Gunung Kidul. Piye Mas? Lain Tiwulku, Mas? dulu, lain sekarang. Biyen piye? Nek biyen yo di dahar lokalan Indonesia, tapi sekarang sudah bisa dikirim ke luar negeri. Ke mancanegara. Luar biasa tuh Gunung Jos. Kidul sak jose. Yeay. Tak pikir sampean wis lali Tidak Mas. babar blas. Karo aku acang gunung kidul. Olah dik yari. Eleng-eleng panggonane dhuwur. Datang ayo sak wetan Bantul. Sing gondang dek kaplek lan tiwul. Watu lintang apa watu kapur. Babagan seni aja maitu. Akeh sing gondang, akeh sing misuwur. Yo. Ahai. Yo. Grandel baran lan buko. Iku kabeh abang wisata dik. Asadeng apa wedi amba. Cekae ora bakal kujiwa. Sinden Mas ketoprak. Campur sari
kidul Adi melemas gunung kidul sing mesti pulen aku ora ngibul Radang baron lan gugur iku kabeh apane soto dik Asading apa wedi ombak cekake ora bakal kujiwa Sinten mas ketoprange campur sari tergunung-gunung kidul Adi melemas gunung kidul sing mesti pulen aku ora ngibul Oke. Yuk, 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 yuk. Siap-siap. Matur sembah nuwun sampun Enjing Mas matur sembah nuwun Mbak Yarima. Ugi boten ketul menyawiji kata-kata Atlas Entertainment wonten kalodhangan dalem menika marak sowan aso panglipur makarya serangan kalian Pitaria Sound System ugi video syuting saking saking tahunan. Kene ya ning video syuting to. Curagane. Alah. Agek reti aku. Lah wong aku sak jumblek saka taun 2001 nganti sak yaene agek ketemu video syuting saka tahunan dhewe. Yo, video syuting luar biasa, keluarga tahunan, sesuk terus sound system, terus tenda, dekorasi, campur sari, dadi ateng rasah rene. Kok sing ngedeke campur sari Joko. Karo kendu, nek wareng rasa engko ndak sing ngelas ora eneng. Mbak Encun semonggo sowan. Nggih. Asik. Ayo. Nggih, kula melih Bapak Ibu. Ati pekewo aku. Aku yo jane prekewo nang kene. Lah piye, Mas? Sirku muat nganggo topeng. Lah ngopo? Lah awake dhewe mengesuk wis nang ngene Nggih. Pak Suyatno. Sampun. Nggih terus saiki wengi iki nang ngene Pak Tugino Pak besane. Tugino, nggih. Jane awake dhewe kudu nganggo topeng. Lah terus nek jenengan topeng terus modele piye? Yo mesti kaya teletabis. Terus berpelukan. Sing jelas Nggih. ngeten Mbak Jun, awet rikala semanten menika nek Pak Suyatno kan lumantar Mbak Reni Nggih. salon nyuwun penyanyine nggih Kula. si Jebrot ya Jebrot to. to. Wong awak kebak legokan kok jebrot to delokan. Di legokan. Lah, ora menyawang aku engkau. Aku ki nek Jakarta nggo rebutan lho. Wah, mau rebutan. Wah, mergo bodimu sing apik. Mergo nyolong TV. Iya. Nggih. Terus menika saking Pak Tugino nggih nyuwun Mbak Encun kalian Mbak Jarima. Ngoten nggih. Lah tekno rak kepiye? Jane penyanyine wis padha Mas, mbok yo ganti MC aku yo ngono. Lah nggih to Pak, mau ganti-ganti rada enom ngoten iki. Lah, aku nganti jelek lho ngulati tuwa kene iki. Lho, Pak Dukuh iki karo aku kanca ngene. Oh, lho, Pak ngeten. Wasno iki. Mugakno mau yo Nggih. ngaturake salam, sugeng Nggih. rawuh kagem Mas Ateng Laras. Wih. Lho, bangga aku Pak Sumarno iki lho. Lah, nggih. Belas ora. Kok ono lho. Ning aku ngerti alesane. Alasannya piye, Mas? Dene longkas rak nanggap aku dadi ora usah ngaturake sugeng rawuh Mas Ateng. Sesuk nang nggon aku langsung. Oh, iya, nggih. Ampun kesupen DP lho. Nggih. Nggih. Niki Oh, dereng. Lah, santai, Pak. Niki mboten ajaran wedok, Pak. Pun. Lah, mengke- Jarane endi? Elar dhewe kae. Wah, tak kira nek Yarimah. Roll Pak. depan, roll belakang, Nek santai. jarane Yarimah aku semangat. Lah ngapa? Pengen numpak. Ngawur. Kira-kira ngluguti ora? Ora enak jaran nok ngluguti. Jarang kepang kae. Oke, oh iya. Lah iya. Nggih. Niki lagune diaturke ingkang menapa Mas Nggih, Ateng? menika minangkani panyuwunan saking Mas Sugimin. Oh, nggih. Iki jane bawane iki sing nadyan uju temung peksi ngono kae kapal ora, Jun? Oh, nih, podang kuning. Heeh, bawane kapal ora?
nggih, saged. Ya, ya. Lagune Podang kuning bawane nadyan wujute mung manuk. Alah kok dienggo wong loro kudu iki. Kedah niki. Lah iya no. Piye? Iki enek embel-embele ora apa? Wah, tenang saja. Iki tak usahake lho, Mas. Iki nek ora to Nggih. estokke. Nggih. Mature pewakde karo Pak Sugimin karo Wareng. Sing nggawa duwite bayaran kuwi rumangsane. Wah, iki wis. Ratapan rene wis dibukake Mas Akwar dingekke. Jebule. Nek wis rampung. Mas sinten wae? Sugimin. Masuk gimana kayak ngomong itu? Kok melarikan diri kok? Oh, lari kok. Nggih. Niki kula unekaken nggih. Unekaken Kula pinangani. Pinangani. Nadyan wujud temong peksi agawe talineng brontok Alus manis tumrap ati kok wis dadi kusumane ngati untuk kuwi wasuwe nggon kula lono oper dinjun golek isi gedang podang kok pedang podang oh podang ya Allah manuk lah iya maksudnya nggih podang kuning yang nganggo ngono barang lah jenenge berekspresi oh iya oh berekspresi apa Mas Ateng ipo bunga ing atiku nyanding bisa dadi ombo sing kene dadi manuk sing kene dadi ombo ron tombo aja ronda-ronda mesake cenil kae lho ya no ndongake mantan duake lho engkau sendiri seperti itu saudari oh bahasamu kok seperti bahasa Madura lho aku iki sakwene madhep ngulon iki lho Mas madhep kiblat madhep ngulon salat saiki madhep ning tekmu iki lho oh insyaallah aku sasi sesuk Mas insyaallah ajeng tengilen mriko Mas wah naik haji umroh yang cawas nyanding bisa dadi tombo monggo Mbak Ansun langgamipun podang kuning pinangkani panjenengan saking Bapak Sugimin semengga saking wingking napa saking ngajeng sekecane Mas nggih saking alat napa saking alat ora wedine kecanduan nek alat Mubeng meter anggen
mencok nang kidul melorot kidul Mas Mitarya Sosis